silring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya pawartos menapa Koko Prabu kepareng mbabarana dhateng Rayi Ndarawati Resna kula wonten maring adhawuh janjane perkara iki wis bola-bali pun Kakang ngawruhi lan bola-bali pun Kakang nyatakake apan kepara nyata ning kok wangune ora rumangsa kapok nanging pendak-pendak tansah dibaleni nggih perkawis menapa Koko Prabu apa pancen kepara nyata wis ana sak candra etang klungguhaning dina samengko iki aku entuk pelapuraning mban saka Madukara utusaning Wara Sembadra yen to wektu dina iki Janaka lunga saka kasatriyaning Madukara kabar mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran yen pancen kepara nyata tegese pun Kakang lawan Si Adi daya-daya budidaya piye carane supaya awak dhewe iso manggihake kelawan Si Arjuna tumulu dikanthi bali marang kasatriyan Madukara sabab mesakake kelawan lara ireng ya Sembadra ya Bratajaya ingkang tansah diting